Toto Trapsilaniro. Ngajemaken astaniro kalih astaniro kalih pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Paman Aryo wonten dawuh nggih dereng ngantos paripurna nggih kula nampi sabdaripun Bapa Durna menika boten pangling kadi sowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman le adat saben iki sing sowan mesti Petruk. Iki kok Bagong sowan negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah pigatos nggih, tumuli katimbalana. Oh, Durna. Panjenengan dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbalana menapa pigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumuntun kaparingana nggih, kaparingana. Sedasa 1000 napa gang 11000. Supados singgal Bagong menika kesesah saking Datloyo. Lah ngatese. Kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dikon drajikan batur, dikon drajikan ponakawan. Kakang Durna pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arepa ming sing sak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan malah kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Giri lusi jalmotan kena kiniro. Aja sok kulino ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Haryo, wonten timbalan gender anggur biyen. Kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Ponokawan Bagong. Padharjo sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Para kawan Bagong. Nonamet pasang Kalimantabe. Tinebena ing ladune dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah mangabekti kula kenjen sinuwun. Ya Bagong tak tumpuk pangestu ku tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Para menteri menteri nomor rambut dari Durdana kulon cancang pucak yang remi dumawa yang wijang rum keting gonggong ngantulura kulon cancang pucak yang weni nun weni weni dudu remi lho dudu weni weni dumawa yang wijang rum keting werdoyo ura gonggong ura rum keting werdoyo anda tersakan cahyo nur cahya daging rakahyuanan sinuwun ya Bagong prayoga nunggu mung ngadep sampun mboten kirang prayoga nggih kula ngabian sami kula mandur pono kawan Bagong padha larjo sak praptamu patak patih patak iki sirah ding patih Haryo Sengkune wilujeng bekti kula kunjung nggih kene patih iya ya Bagong pengestu ku tampanana. Lho pun dinggo jimat paripe ndayar ning kasantosan. Oh, oh. Bagong padha raja sak pratamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemotke karo sampeyan. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulino ngias karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere?
Ning arep kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ora ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga meh nganggo caping, ning lemahku nek meh nggo guru ki diasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok diimbe. Ngono. Soka lima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Soka lima. Soka lima kuwi sampean ora tuku, kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Soka lima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Jupuk gendaga isi lengotala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis meng goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembi karo wong pengalaman. Nyebalekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njaluk. Ning aku ana kuwi gita, widati. Wigati. Ana anak anak Prabu kan. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya iya Bagong. Kok aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat iki. Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya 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 njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ra sengaja yen to aku ngecek-ngecek karo kowe. Cecuke nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, kok tak ajian ning kene. Iya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngombe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepeleke, aja kaya ngono, Mbah. Ora nduwe kanca nek carane ngono. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya, iya. Slatak sisan. Bapak Gum sing sabar. Piye? Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supaya lelak gak lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula kanca nggih sinuwun. Iya ya, Bagong. Nak tompo mengestu ku ta manono, Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang pesasat kondange menungsa, setengah dewa kadigdayane wek karo aku. Bagong, padha raja sak praptamu. Mantun mundur karena wilu jeng yo. Nek gak ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dul. 10.000 ki nang omahku ki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kok aja ngecek karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padhake ora, padhake cah tipis. Luwih saka tipis e. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinten? Suwan tanpa tinimbalan. Nono. Bono wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah, sumengkeming pangabekti kula kunjuk. Ya tak tompo. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caedan. Dungkap angka sing arep tok pangan kuwi apa? Mboten nonton to? Ora ana. Oh nggih, sumene kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung mboten bedah kaliyan Sinuwun Prabu Duryudana, ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak cerita nggih? Ya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki
kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe. Sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya sa ora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Yo. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngenten niku mergo kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-ajai kula e. Sing aja-ajai kuwi sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo pendhita kondang monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayang bawana nggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun mampunten nggih sinuwun. Sawan kula mika mboten kan betakalan panjenengan kula betah nyuwun ngampil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok go apa? Durna jeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula ken minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Wis nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken kemawon nggih. Nggih. Mulai ngaten Bawa Durna kedah sampe jagung lan pun bagung. Menika langkung mrayogi Bawa Penembahan Durna. Bawa Durna. Kula wonten napa nggih? Bagung sowan betah kalian panjenengan. Lho. Betah kalian kula? Nggih. Wigatosipun. Monggo dipun nembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bawa Penembahan Durna. Durna ina panaling-alingane lumajaring ratri. Dinenggak janggani lo kapisanan aning perang Bratayuda ing endos walu gembor menyar-menyar duning dungkul wana dadi asal dadi wana Bagong nun ngendikane ana Prabu Durna kowe buta karo aku nggih. Butuhmu karo aku ngapa? Kula ajeng nyuwun pirsa, Mbah. Kula niku janjane di anak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa? Lho, kowe iki goblok apa piye? Kowe 10-an taun nganti mangabat-abat melu karo Semar Badranaya. Cetha wong semereke padha ngerti yen kuwi anake Semar kok dadak takon bapakmu kuwi sapa? Kusike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula di kula niki jebul medhi idopsi. Diadopsi, adopsi karo Semar. Lah asline kula niku penggoleki karo bapak. Bapak kula sapa? Nek pendhita-pendhita ngendi pertapane? Nek ratu. Alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendi negarane? Nek satriya, satriya ngendi kasatriyane? Lah kok dadi kowe takon aku? Ajarane sampean prito ampuh. Perkara ampuh kan ora kene aku ora ngerti karo bapakmu. Mergo nek laire dhisik kowe. Ah, kula ngerto nek laire ini dhisik kula maneh sampean. Nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti, ngerti karo lelakon sing bakal lakon tegese netra sampean iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mrengking saking menika nek sampean wis mani ngadeg dadi brahmana niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek sampean ora iso ngaturke bapak kula sapa, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Lho, kok sik kowe aja ngawur. Lah kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna saka pertapan saka lima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung batra, derajatmu mung pono kawan kok ngusir karo Begawan Durna? Dasarmu apa? Lho, nek kula ngomongi dasare sampean mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo kakek kandha dasarmu apa? Ngastina iki ndak iso apa? Lho, kang
kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak Prabu anak Prabu terus iki dibayar karo Sunan Prabu Ngastina. Tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana nek janjane ora, Mbah. Ngastina niku nggone Pandhawa. Mergo sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandhu Pramuka. Ngawur. Prabu Pandhu Dewayana, Prabu Pandhu Dewayana. Niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap. Sap iki sebab disingkat dadi sap. Sap Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo dewa. Dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagat Girinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu bareng Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi simpulun Sang Hyang Jagat Girinata menika maringaken ngampil Lembu Andini bencang pejajah kula kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Dene nalika Prabu Pandhu bebedhak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do. Piye? Ora usah tak genake, sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo sing ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Jeneng Prabu Pandhu dipanah. Terus badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu. Pandhu ana wong arep sakaronseh, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesthi kowe tekan ning pati. Sedhe Prabu Pandhu. Piye ndek bojo loro? Lah iso digambak-gambake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibandhut dening dewa. Sampune dibandhut merga Pandhawa isih cilik-cilik. Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun nggih menika Prabu Dastarata. Kakang Adipati, kula titip negari Benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Dastarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe. Diaja-ajai karo kiwa tengening Prabu Dastarata, ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Dastarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Ah terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwae Prabu Duryudana nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Lho, jaman Prabu Pandhu kaya meng abdi kaya meng batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun mampunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke gladar. Dadi kula niku nduweni hak tumraping negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih-luwih pendhita sing ora nyata. Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentok. Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci jabane ning jerone ledhek kaya telek. Bobo Duno kados muni sekedap kene sekedap kene. Oh dolole dolole. Apa iki numuse ya Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapet karo impen. Ora ana sambung rapet karo pasumenan. Upama ana sambung rapet karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi sono patine bakal Duno. Oh ora bakal iso, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi Sronopati ning Bagawan Durna mega Durna kuwi ora bakal iso dipateni dening ponokan Bagong sing kandha sapa. Ale istri kowe tak mateni kowe modar kabeh kok. Apa meneh ming menungsa? Hm? Pun sampean mah ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu sejatine aku ngerti ya ming karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Lho.
aku tadi kowe nundung karo Bagawan Dana. Ah iso ora iso pokoke gelem ora gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara kira aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Dana tendangi. Hus. Ah lole panusmane jajaran sultane bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Pak? Dinengke dinengke karo wani karo Bagawan Dana. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujangane negara Ngastina. Komeng diwaneni karo kere gedhi balap 73 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelanggar sak dhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, karo minggat cocok karemu, ora ya sakaremu, legane ngatiku. Loh, kowe kok ya ngadeg. Ayo tak obati ket mau. Satu jam sebelumnya. Mulai aku nak krungu suara terus bergenggeng. Ngadeg dhewe aku langsung. Ha piye? Aduh nek kaya ngono e padake. Kowe aja waton ngawu gawar ngawur, Dul. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 73 wong elek nyolok mripat. Hmm? Kebangetan gak mau nyuara kowe. Wis ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunek karo Bagong. Kowe kang ibarat kaya ngutek-utek macan turu, mbebeda raja singa. Singa barong. Penyakit, Dul. Pancen penyakit jadul ya. Lho kowe wani marang-marang krek ning ngarepe Mbah Dana. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi. Sengkune kuwi apa? Kok nesu sisan? Prabu Karmen. Ya. Karena iki kok nesu. Aku ora wedi. Karto Marmo satu sak kancane Karto Dendo Karto Pio Karto Adang kabeh kono sak ora ora Bagong nek nesu ora iso ora di sapa-sapa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki nek pancen sapa sing tak takoni bapakku ora do ngaku ora ngomongake Nalendra Brahmana ora ngomongake satriya senopati lurah aji arep padak ke apa? Manggil tenan aku. Ngaku lah bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunge pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku tetek nang arep gepura negara Ngastina. Durna ketok jiotosi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampean iku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti dik mantine nek mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh, Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong. Aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya, Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani nek kowe nesu. Oh, aku ora matamu wae aku wis gila, Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Ndok gek abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat kok ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan tene ngabang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora bain-bain. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora ngerti. Oh, seret jopo. Wah, ya Bagong. Ngoten dawuh, Bu Nggir. Lah ngaten cetha perlambang kang kula tampi Bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi perlambi tulungantar merganing pasumenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina mangkebyake para sata Kurawa. Pon bilani Bapa Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngastina. Thank you.
nganti sirahku suarane tok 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 tok. Apa ora kowe? Nyepelek. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yang kowe gawe geger negara Ngastina. Omong. Omong, Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngeleke karo aku. Gareng wis tak ancam Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya umbeng iki arep dadi lakon. Nek kowe arep isuh ngandhane aku. Kuampak sirahmu. Do pucet sirah. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok ning Sata Kurawa. Piye? Kraya dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mengijane. Lho. Kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat to 5, papat. Papat. Papat 5 karo aku wis pas. Ana perang para gonggong ngarep. Ora guyon iki serius sih. Ajar tenan kowe. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C? Ngono-ngono men kari omong, men kari kepenak. Men kon ngene kok rekasa. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bang. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Mbak Bagong. Aku aja tak tutuk. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Iki mengko Kurawa bakal teko ngrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune iseng ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondake Kurawa ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botok-botokku Nolea? Pendeta kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak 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 ngak. Ya nek gowo damen ora kuat kan ngak. Piye, Gong? Mboten ngerti ya wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendeta pengpengan. Mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti jauh diajar ya kula seret saking Datulaya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso. Kowe takon karo sak-sak pepadaning menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh, gunane apa anggo nyesandangan cara pendhita? Gunane apa anggo sandangan cara brahmana? Tadali sandangane. Tadali, turake karo cawet. Gulake bandul jepreti. Aduh. Kudu nglakone wis mules aduh. Aduh, Bagong, aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kowe kowe kudu bloko ora boko iki. Algojoku wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas, aja diperoki. Mas, aja diperoki. Kok kaya ana campur sari-sari to, Den? Tapi ndelok sik ning Durna cekeli. Nggo ndelok sik Durna cekeli. Seneng-seneng wis paripurna. Lagu terakhir ya kuwi Liwung. Kowe saiki ngaku ora wis tak nehi kesempatan tak mikir selama aku ndelok bintang tamu.
iki mau kowe tak kon mikire wadene kowe ora iso menehi keterangan karo aku. Kaya jumbuh kandhaku ngarep kowe kudu lunga saka negara Ngastina. Ora iso menehi keterangan karo Bagong. Percuma kowe dadi pujangga negara Ngastina. Aku ora ikhlas nang Ngastina dilenggahi pendhita, pendhita kaya kowe sing ora ana nyatane legane ari. Woi lada. Mati sekarang. Wasun. Papa kebangul mungkin ayu tu. Kebabak bawatnya bentar, bawatnya bentar. Kebabak nyomong gue ngaloko, oh menungso rata tanan. Indah-indah derajatmu ketibal, gue mengpono kawan. Wani gawe geger negara Ngastina, malah gue wani nyembalani karo bopo penembahan duno. Bagong, aku sing ora nerima ke sawangan Kurawa segelas papan bakal sak biantu karo bopo penembahan duno. Apa baru kira aku wedi ha? Belas orang wedi aku. Nemeng Kurawa wae aku ra jinjo mula aku wani ngeret-eret begawan dunia pancen tak pancing niatku men Kurawa nesu karo Bagong. Nah dipangan umpanku karo kowe Karto Mondol. Karto Marmo. Hmm? Areng apa wae? Arep nganu ngajar Bagong ora wedi aku. Bali ora kowe. Sesuk ora bali saiki ora bali. Bali nek wis entuk keterangan karo begawan dunia ora entuk keterangan saka begawan dunia. Tau nono Windarana ora minggir saka pawan kene. Kendaraan tangan ing Karto Marmo panggah tayoni garing ati. Kau yang tahu siapa. Bak jembul dalam
mulane Bagong gleleng pacai gebelo sirai dicobani karo Aca Sena. Oh, Pakde. Panjen aku ngancani karo Bagong. Mergo Bagong ponokawanku kepengin golek bapakne. Aca Sena. Piye? Budul-dulo. Bagong tekan ya kricung carane kricung sikile. Harto kapake bojo carane kricung sikile. Undurna Antasena sik. Jebul jauh-jauh di bano. Yo. Modal. Wis jan. Hot modal. Iya. Modal we. Hot. Wah. Jajah merata imbangin popo podo podo. Coba Bagong, kowe aja gegak iki sro. Negara Ngastina ayo bali bapak kawan Durna. Ora ngerti sesa sapa bapakmu. Mula kowe aja budak banyu bening kahanan negara Ngastina. Kowe bali ora? Aku ora bakal bali. Tahu nono Windolono ora bakal bali. Bajikur kowe ngece aku kowe. Kok ngece kowe? Ora ngece. Wong gagap kok arep gleleleng. Hah? Sawangan. Kartomarmo, Surtayu. Kabeh mundur. Lah kok kowe wong ngomong ora cetha kok arep gleleleng. Arep adur. Wasem. Durung tekan nggone wis dijebloke. Ayo, kan ngopo? Titi. Titi bantanganku kekakon titi jo ngekrek nyawamu. Nyo. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkep nyo. Gek diantem nyo. Dan. Iki ikhlas lahir batin ora ikhlas bapak-bapak nyo. Tan jajal wong gagap ki omongane piye? Antemane piye, guys? Gak omong gak ngantem, guys. Kok kowe omong klera-kleru. Kekelakon mama mati dari aku nyok. Oh, diar kowe. Agene meng kaya ngono. Aku iku lino ketiban kambil tangan-tangan dadi. Dadi nang antemamu ora sepira wae. Lok. Kowe ora sang gleleng. Mula aku wis tak omongi karo kowe to. Kowe iki nang gleleng senengane ora iso kaya ngono kuwi. Asem prang di sambi golek laron. Kayane iman iki nek nggon aku wis tak campuri ndok. Teman jowo banget. Ayo nana pancen kowe. Titik. Oh, mencok ra iku barang teman ae. Wama warsen. Cici traksi. Aku warsen. Kepiye? Aku warsen kowe ora mundur mungsu Bagong tinjungake ra nyawamu kowe. Kapokmu kapan? Penabuh iso tak apusi. Kok aja sembrono. Ayo. Gege. Anon markane bar. Tenan saiki. Aku nang apusi aku yakin. Ndak aku ngendi diapusi penrawe cilok aku mati cilok. Dur. Bagong ngamuk diwangi Antasena. Urawa bubar maut, dur.
mundur. Mau mundur. Citraksi barang ya wis perang. Pun man. Ketemu sapa? Ketemu sedulur. Lelaki ketemu Bagong. Mungsuh Bagong kok kalah nek cara aku isin. Nah, kula kok biasa. Ora isin. Isin gone ngendi? Isin iku digo merem ilang. Bagong sajake barbar meguru anyar. Kuku antem sirahe rapopo man? Suarane maklotak. Kok kaya antem bathok klopo. Wong ing gletak. Sing ngono. Memendono matane. Terus kula citrang-citrang mundur iki mergaring pati bubres. Kowe diantem udan. Oh. Wong edan ora candhas kula digebuki bubres terus ngangger man. Pun. Cici Cilaka, nek ming pusuk padha satriya wae ora masalah. Nek mumungsu wong edan-edan ngoten nika. Kula wae kalah isin menang ora kondang. Nggih ta? Mumulan iki sing dadi tok sumbring perkara niku Bapak Penemban Durna. Bapak Durna diwenehke kali si sapa jenenge Bagong mawon terus mengke pripun supaya ana penyelesaian permasalahan. Iya. Neneng-neng. Nang. Dudu. Nek nganti niki mengke sesampeyan tetep ngetapke para sasata Kurawa nyenyem melangi mah. Bapak-bapak kok nek ngamuk medeni. Pun lo semanggaken. Piye ni? Kancamu piye? Isih ora Kurawa. Nek isih kon maju. Kon metuke Bagong. Nek Kurawa entek patihe ngene uwe-uwe cangkeme. Eh. Aku kira melu apa-apa. Aku kira melu peperangan iki. Wis tak anggap melu kowe. Anggere Kurawa isih ngroyok Bagong titenono. Aku nek saya mangkel. Ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh. Ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane nganti ku. Eh lah tiwasa. Piye? Ana iki sing di sandra wau malah mlayu e. Sapa? Durna. Lah aku ngoyak kowe dilarak karo Pak Dikarto Marmo. Durna ora ana sing jaga. Mula Durna mlayu. Niki kudu kecekel kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso. Are takon sapa meneh ora takon Bagawan Durna. Terus karmu sampean ku tanggung jawab iso nyekel Bagawan Durna. Tak cekeli. Kowe ngoyak iso kene aku tak ambles kuwi tak metuke saka kono. Siap. Kula niku menjane meng arep tak takon karo sampean, mawang sulan. Nenek sampean ora iso wang sulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syaraté meng niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku, wong nyatane uripe iki dhisik kowe karo Bagawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal meng ngatasi aku, kok ngerti karo wong tuamu iki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampean niku dadi pendhita sing ampuh. Ngoten. Mula sampean kudu bloko. Aku ora percaya nek sampean ora ngerti. Mula sampean kudu bloko kali kula nek sampean tetep ngandake ora ngerti, aku ora trimo tenan. Loh, Bagong aja, Bagong wis ora iso. Wak candala bondo, lebange aku jalan, pakake macan. Edan ora mlayu. Ngopo, Mbak? Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhake bapakmu, Bagong, aku aja tak piro ya.
Cangkemku kleboni walang. Jalo ngapura ya Bagong. Piye, Gong? Pon iki sing kudu menghakimi aku. Asli aku wis. Aku mangkel nek carane ngene iki. Saman bloko mboten. Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan, Bagong. Wis, nek ora ngerti, ditanono. Tendangi sirammu. Sik, Gong, sik, aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus nek pendhita tok kurang ajar tok tendangi sirammu, aku sing ora trimo. Arep dikaya ngopo iki gurune bapakku. Durna ki tau tate mulang ilmu karo bapakku. Kena kowe nesu ning aja terus mula sora kaya ngono. Beneran ta Sena? Matur nuwun ya Putu. Aku wis tak lindungi. Meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bambung ning ngerti tata krama. Ora terus sampe naik dhewe. Terus ra entuk ditutuk dijotosi ra entuk. Ora entuk. Kena kowe takon ngoyak-ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi ta kowe? Molak-malik kowe no, Sena. Ora pos. Sitip-tip kowe. Ora grabe nek jane ngono iki. Mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sikur karo Bagawan Durna aku ora ngikhlaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya ngene iki luwe-luwe kowe arep jembarani karo bapa Durna yang Durna. Aku ora ngikhlaske. Iya, ketok gedhamu saiki. Ketok lorekmu kowe. Kowe ketok ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Bagawan Durna. Ora masalah. Ora masalah. Kowe nyaman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena kaya ngopo? Njoba karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe lho. Wani karo aku. Meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awake dhewe nganti geger kaya ngene iki? Padahal mau sing ngakon kowe. Ndur Antasena kula kepengin takon teng pundi? Durunge bunge bapakku lho. Ayo tak terkira nek Durna. Takon Durna nek Durna ora iso ditakoni ra wangsulan, jotosi wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Iki tak rekam ning HP lho. Lho. Isih tak rekam ning HP-ku. Aku saiki kowe nutupi karo Bagawan Durna. Wah, sik aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku arep nekat. Nek kowe nekat, saiki wis beda perkarane. Beda perkarane? Ora aku ngewangi kowe, aku ngewangi Bagawan Durna. Mutar kowe, mutar kowe. Arep ngapa kowe? Hm? Wah, sepeleke ora. Arep kaya ngene iki akeh wong belani, akeh wong tresna. Mula saiki kowe ngapa? Kowe arep bantu arep gantuna? Kowe arep ngring-ngringcong sikile gantuna? Ayo, bandanan aku. Ponangan Putu Kuantasena, wah, lebur tumpur tanpa dadi. Weh, gleleng iki cah iki. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system yo. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dumes-mes sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora apa. Tak wis nekan tenan ya. Mati nang ora wujute ya. Kaya mbane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek ngono kowe ora kena tak kandhane. Ora, bakal ora kandhane. Antasena. Nek bakal ora kena dikandhani. Padeni wae gunane apa di abdi jenenge Bagong? Oh, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngono iki wah lambene jan senengane nglincipi carang bapak nglincipi perkara wis saiki kuwi kelereng ora ora ning aja ngantemi Bagawan Durna tetep tak jotosi nek kan jotosi Bagawan Durna mungsuhe aku ora wedi karo sapa-sapa nek kaya ngene iki aku wis nekat tenan nek ngono kuwi wani tenan karo Antasena sing tau dene apamu iki mergane ayo banggal tayoni gawe ngati wong kok ra apal sandiwara.
modar weh tonjo nganti melengkung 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 de pasir pripun Kakang Durna kula manggot tong kula manggot tong buaya tukil waduh waduh tenan niki mesti di give napa di give di give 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 ga give ga ya gelem gak kula mana weh lah eneng sing ewangi weh lah tak tak gowo mlayu ketiwanane Lho kok ngerti sandiwara aku, Gong? Lho, pemain ketoprak ya. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lho wis oke, oke. Ini dak prahmen iki. Kok Durna kok ya ora sadar. Dek gleleng banget. Barang sampean iki mergane watu kuwi cancut taliwondo jebul tepat. Lek ku ngantem sajae keseron, Gong. Tak antem nggon cengel terus ndungkluk. Terus tiba neng lemah cacat ora ya cacat sing wis pirat-pirat kok wae nek kula ora pati parah wong kula nggon bathuk bathune atos kok iya terus iki karepmu piye terus niki pripun kula ngerti jelas Durna ora ngerti janjane aku arep ngene dalan karo kowe ning aku wedi kok wedi masalahe nek aku katut-katut mengko aku nampa duka luwe-luwe aku bakal dipidana sebab e sebab mung ana siji sing ngerti, kudune ngerti mung ana siji. Sapa? Dewa. Dewa. Heeh. Papane nang kayangan. Kowe munggah ning kayangan Suralaya. Lho, apa iso ana kereta? Lho. Nek jurusan Surabaya ki sendek mau jam 6. Suralaya basa. Wah, Suralaya to? Heeh. Rumoko Surabaya. Suralaya, Suralaya. Terus matur Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murid-e. Lho. Murid-e sapa? Murid-e Bathara Guru. Bathara Guru kuwi kudu guru sekolahan kuwi kudu ning Bathara Guru. Ora tau ketemu e. Tangane papat. Wah. Nek kosokan suwe kuwi. Lho. Kok suwe? Geleke papat teh. Sung-sung-sung, gelek loroe suwe ora jama-jama kok geleke papat. Kuwi kayangan ana kene takon, Bu Kulun, kula nyuwun pirsa bapak kula sinten? Nek bener guru nang ngerti? Amuk. Kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng. Iki ki mung titahe. Dewa kuwi wong sing nguasani kayangane. Titah kaya aku nek nyawang karo kowe, kowe ki titah sing kena lara lubeting pati. Maksude? Iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, markasa lho kowe. Nek upama lara nganti lara banget aduh aduh monggo ra mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kuwi titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, munggah ning kayangan. Ora ana sing iso ngalahke kowe. Yakin aku sumpah. Mun nganti kula kalah cemplungke kawas-kawas ndur di muka, tak susul. Wah, meng blok iki mingan. Iki meng kata-kata kosong iki mingan. Ini acaranya majalah ming pawartosane kasunyatan gitu. Engko aku nyusul nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning donya wae engko ndak dikira aku sing aja-aja iru kowe. Ngoten iki? Iya. Oke, ora masalah. Terus kayangan niku liliwat ngabur. Wah niku tiketé larang. Mabur piye carane kowe anake Semar? Ning nganti iso mabur percuma. Alah dene kowe anake Semar, anak angkate Semar, anu mulai karo bapakmu sing tenanan. Meng mabur kok ora iso. Oke. Mangton to, Den. Wadake. Arep ngopo kowe? Matek aji. Tekan kayangan. Ya muga-muga. Ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali ra mabur. Wah, mripate merem-merem. Menengo to iki lagi ndonga e. Mah diloke ora wis meneng.
ciripit gula batu ciwalang kaji koko belu dem-dem cing ciripit gula batu kecepit ciwalang kaji koko belu dem-dem cing ciripit gula batu kecepit ciwalang kaji koko gelu dem-dem cing ciripit gula batu kecepit ciwalang kaji koko belu dem-dem cing ciripit gula batu kecepit ciwalang kaji koko belu dem-dem. Misro ta. Wis munggah e. Nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe. Neng. Madurono. Neng ya, Kang. Nggih. Tak suwun terus sing gawe jagat. Tak tendrang bokomu saka kene. Ojo pati-pati tiba nek ora tiba kayangan. Siap. Wis siap kula. Yo, ngadati yo. Ha wis. Te jagat kinari among mbak lume mbak ombak ing samudra lelumut ambrang kanggeng kawito dedenceng dencengan om om mas tu nomo sidam karing bau-bau no langgeng kakang radu Kakang Resi Kanika Putra. Ah, berkencang waru doyong, Pak Pak Pong, Pak Pak Pong, Bu Bolong, kali cedhi sapa sing gawe? Punapa, Di? Kakang, rumaos bingung raos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya.
ingeng sekawit kamuntran kayangan katingal ayom ayem tentrem nanging dumadakan wonten hawa panas ingeng sumundul wonten ing ngawiyak. Kakang Narada menika saking dayanipun menapa? Ah, nuwun pamun tendi. Menika mujudaken satunggiling pandangan menapa panardi tumapun ngora Gusti Pangadaludal sebab paduka menika dewaning para dewa. Nalindraning para Jawata. Mesthi kemawon mboten badhe kekilapan dhateng pamusi entitah. Nanging sebab menapa dene paduka dadak dangu dhateng ngora Gusti Pangadaludal? Adi Pramesti. Kakang Narada. Punapi? Ibaratipun kula menika ingkang damel cangkriman kakang Narada ingkang kedah batang cangkriman. Mboten wonten jamak limahipun ngatasipun kula menika ingkang damel cangkriman kakang Narada. Mboten purun anyang krim nanging kula ingkang ambatang cangkriman. Menika namanipun mboten nilok kakang. Ah, salah. Ah, inggih, inggih. Menawi kula mekaten kula namung badhe menjatung sang paduka di Pramesti Bathara Guru. Sejatosipun kayangan menika mboten wonten lemah sangar kayu aeng pandito malik tinggal menawa dene wujuding satriya ingkang seleh kasatriyanipun tuwin ambrahmana menika babar pisan mboten namung mugi antatesna ing kawuningal bilih jagat geger menika dipun sababaken namung tingkah lampahipun titah pujangkara ingkang mboten gadhahi derajat ben mboten badai kaluhuran wonten ing asa paduka di Prapsi Bathara Guru. Namung titah menika kawula alit. Nanging nadyan kawula alit kawasa akarya gara-gara ning kayiwangan. Lan mugi dados ning kawuningan. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke mboten limpat, mboten pinter, anggenipun nangungkap dhateng lampaning jagat. Tartemtu badhe ngembet utawi dabe malembar wonten ing kayiwangan Suralaya mriki lho, Di. Menika ingkang dados kuwatos sing manipun ing Rakawisi Dipangdal-dal Adi Pramesti Bathara Guru. Berikat lambaing roto tanpa toro prateng suku ningar geram kang tumingal ngong geram kang tumingal dendeng saenggo projo ngong dari ngantor parusa mimbala sono kasaro ingkeng wantun minggah wontening Bali Martiu Kundo Manik nenggak majanipun Lurah Semar Lurah Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindah soto menerangkan karya kaget Kang Samyo Mulat. Tokang nyare wangsit pindho kumbang pindho kumbang yang ngacaping tawang susuh angin ngendin kone oh alah talah talah apa tak eh seorang lidah ujarin wong daplok ini menikah dititahin yang kulang aturaken damel goro-goro wonten ing jagat Bagong kakang nggih mboten nginten babar pisan teko Bagong karya goro-goro ning kayiwangan ing mekaten tumeri katimbalan menapa wigatosipun Bagong sowan mongko tanpa timbalan pono kawan Bagong padha rajo sak prapta kita pono kawan wong ilaheng hus lha kita nganggo sebutan dewa iki piye karang kula pun mapan wonten ing kayangan menika kedah saged genepi dateng tata krama lah ning ora kena titake ora kena nganggo ngilaheng awi kena iku bacut ya kulun ya ya teruske teruske awi kena mangastu manana masa sidam pukulun Bagong kula ngaturaken sembah sungkem pangabektinipun ing ngabdipun pono kawan Bagong pukulun iya Bagong pukulun ono apa
menawi pukulan Bathara Guru astanipun sekawan menika nggihipun mados kaos wonten pundi pukulan? Gak tenan ta. Iki senengane apa-apa kok ditakokke kok. Asal usule wong pinter iki mergo ora isin tetakon. Anggit apa kulun? Jepi niku nek tuku kaos menungso lumrah, monggo tangane papat. Napa bolongan siji dinggoni wong loro? Napa mboten sesak? Hai jerane lakonan. Bagong, wonten dawa apa kulun? Ulun mboyanate ngagem kaos. Mboten apa kulun? Iya. Oh nggih nggih. Kok astanipun ingkang kalih sedakep kulun? Napa sampun mati rasa? Bagong, wonten dawuh. Ulun ki sang Hyang Jagat Girinata, Sang Manikmaya. Ulun ki kami tuaning kayiwangan. Kula sampun pirsa pukulun. Pukulun anggenipun ngunjuk benjang menapa menika kok ngedhep teko wonten mriki. Tak tutuk gendulmu lho nggih. Iki dewa e. Pukulun sinten sampean? Ulun Bathara Narada. Wah, sing sok berkencang-berkencang waru-waru dayang. Dayang nang pinggir kali ngaten iki. Iya, iya, ora diyani ndak malah tekan ndi. Weh lah, aku nang kene ketemu dewa-dewa. Ing wonten wingin panjenengan? Ulun Bathara Indra. Weh lah. Bintang televisi. Bintang televisi iki sapa? Bathara Indra. Dono Kasino Indra. Wis ora ana ning kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora merusuhan mergo wis ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong, wonten dawuh pukulan? Pukulun. Pukulun. Apa wigatine dene iki to suwan ning Abiyantara Ulun? Pukulun. Pukulan menika satunggiling jawata ingkang boten ngertos rasa belas kasihan. Lha apa meneh iki? Apa meneh iki? Bocah kok apa-apa dilokke to iki? Kena ngopo kita matur kaya mengkono? Pukulan mesakaken sapi kok didak-idak. Wi lembu andine titiyaning Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula wae pukulan. Nggih kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola bayi nek bocah ndugal kewarisan. Nggih pukulun, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo wonten ngarsa paduka pikulun Sang Hyang Jagat Dunia. Jagat Giri Pratingkah. Nyuwun ngapunten mboten apal pukulun. Jagat Giri Pratingkah. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jemat paripe. Mugi ngadosna engkau anu napa katentreman ing manah kula pukulun. Iya Bagong. Dene dukap ing ngangka loro. Pukulun panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka pukulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dateng mobah mosi ing titah. Pukulun. Berarti sampean sok ngertos nek kula dongkel bojo kula. Mboya Bagong. Nun, mboya. Mbois kok mboya. Mboya iki ora. Wah, wow, ya ora ngerti kok. Tak kira nek mbois. Eng ngengongkot tiga. Sejatosipun manah kula menika menangis pukulun. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten ate tepung kaliyan tiyang sepuh kula. Eh, Bagong, eh apa? Gus, basa eh wonten dawuh. Kita iki piye kok dadak nangis ati kita? Ta wong ditetepengi kita kuwi anake Semar. Bohong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar, dudu. Semar ki meng bapak angkat. Angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip nang alam Padang, mesti eneng sing anak-anake. Ra mungkin menungso kok mlethek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten dluk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kalih simbok. Mula kula ajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten pukulun? Bagong dalem ulun critani. Waduh suwe iki, Buya. Ulun tak crito kelawan jeneng kita.
kita kuwi sayekti mbuya dianak-anakake sebab ngerti yo kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak Ombak Gombak Ombak dengkulmu kuwi ra satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Garing nanging gandeng kabeh mos pinesti kita tuh mulai dadi nom sing dituwake Garing karo Petruk ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar mulai yen kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana ngono Bagong ceritane kok kaya meng dapusi ta ya ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar atene ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu terus tak pek dhewe sampeyan ampun ngaya rawa ampun ngaya wara ampun gawe cerita sing ora nyata niki kula wis tekan sirah lho emosi kula kula bar ngamuk teng Astina Durna bar tak palu sirah niki kula munggah teng kayangan wigatine nyuwun priksa kalih sinuwun pukulan Bathara Guru bapak kula sapa kula mau nemeng wangsulane Bagong kowe dumadi saka ayang-ayang kalih Semar kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut ning suwijining wong wadon emakku padha kecak cilik emakku kudu ana ra mungkin bapakku ora ana Bagong kita kuwi aja ngeyel wong pikiran maneh kaya wis mate wis ngendika apa anane kowe meneng wae bare tak jengking lho kowe meneng wae sing dadi ratu ning dewa sapa Iwang Pikiran Bathara Guru ha wis dapukmu apa-apa ulun kami tuwa nek ora ana genduran meneng wae kami tuwa kok rewel Bulun iya kula nyuwun mriksa Bu Kulun Bu Kulun kedah paningi dawuh sinten bapak kula ulun wis matur apa-apa anane ulun ora percaya ulun sapa ulun iki nameng cerita kula dadi ayang-ayang ngono ora percaya yakin sumpah ora percaya kula mah nek wong diawon sing diwangsuli kaya ngono yen kita ora percaya kita mah kita arep apa tantri maneh Bagong ora mung jagat sing kula obrak-abrik pukulan ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa klimpange saka sira kandha warungnya rada petuk rada petuk lho iki ramal aku ora ngajar ta iki kita iki karepe piye Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu kowe mlayu ra we kowe ra mlayu ditenono we tak nggo dolanan asli tak ilangin tupe tak nggo hibur-hiburan lho padake tawon ora sampe nae dhewe nggih mulung ana Bathara Guru sampean ngerti ra bapak kula sapa ulun ora ngerti ah padha wae iki plotok peteng wis sampe nae dhewe ora sampean kami tuane kayangan ora ngerti bapakku ngapa begogok nang kene ha ulung-ulung modar jeneng aku Bagong wong kang kaya-kaya kowe padha karo wani marang kadewatan iki putrane Bathara Guru ngongko catur Bathara Indra ingkang bakal bunduh lawan kowe yen ben perlu tak lebokke ning kawah candra dimuka kowe sing tak lebokke ning lemari es dewa-dewa leleng tenan Bagong bengi iki dewae kalah karo aku Bathara Guru tak getak langsung mlayu saka sila kandha waru binangun Bathara Antarada ndelik Indra numpak mobil jeep langsung lunga apamu kapan gak kayangan sepi banget
piye iki? Ora ana wong-wong wing. Tak mlebu ning karang kawi dodarene apa ya? Sempatan kan iki. Kaene iki mesti dodari widodari lagi adus. Arep menek uwet jambu diponirmala ngenguk widodari. Jadi widodari iki ayu-ayu. Ning aja ah ngundang malah ora ketemu karo bapak aku makokan dosa. Njung goleki bapak-bapak ora ketemu malah niatku malah elek nginjen para widodari-widodari. Taoyae Becara Guru. Kok iku nek ora tas takon sapa menang paling dhuwur jeneng Becara Guru kok. Lho guru. Iki murid es pelumpo kok. Bar mulang ora. Malah mlayu-mlayu. Hei. Omar Bakri. Jan wis nek ora ngono Becara Guru. Ayo aku ki takon tenan ora sampe nawus dhewe. Ngopo kowe wedi karo aku kok ngejak cah cilik? Kulon kulon sing nyunaken pangapunten. Ngene ngopo kowe? Engko setengah 6 matang iki adus. Terus nata jadwal sekolah. Kayane kok kelitian. Bagong. Bagong. Malah neranyak. Lek po piye? Po siwa. Kowe ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Bukulun Sang Hyang Wenang. Hah? Bukulun Sang Hyang Wenang. Aduh, Bukulun. Kula nyuwun pangapunten Bukulun. Bukulun. Kula nyuwun pangapunten Bukulun. Bagong. Sirahmu kok teng runyit. Borok Bukulun. Dilapke cangkem Bukulun. Iya. Apa to kang dadi kegayuanmu mono kawan? Kula kepengin ngerti wong tua kula Bukulun. Becara Guru Manikmaya kok sak jarwo lawan jeneng kita. Nanging kula mboten pitados. Mila kula kepengin sanget astunipun pinanggih kalian paduka Bukulun. Supados Bukulun paring palidamer dateng kula Bukulun. Bapak kula jatipun sinten Bukulun? Bapak angkat itu kuwi Semar. Nggih kula percaya. Ngene, ulun critani. Pripun Bukulun? Sawijining dina ora. Mundur-mundur nggon kita tenguk. Nggih Bukulun. Abab kita ambune ora. Wong mambu kok malah disubal-ubal. Nalika Semar mudhun ana ing jagat. Semar burung darbi ruwat. Tumuli Semar suwan maneh marang kayiwangen. Nalika semono pancen ingkang nampa dudu kok Manikmaya. Nanging wong atuaning Semar ya kuwi eyang kita. Eyang kula? Iya. Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Bathara Tunggal Bukulun. Iya. Nalika semono Semar ingkang wis dadi jalma wantah, mula ora aneh yen to jalma mau kedunungan ayang-ayang, tegese lelayangan. Layang kangen dudu. Layangan menungso layangan mau tuh mulai disebut dening Sang Hyang Tunggal wujude menungso ingkang gombak gombak kuwi darbi rambut nanging ora pinoto nanging gandeng kita kuwi wonge gecul kumarucul demen bebagongan mula tumuli diparingi tenger Bagong lan kita ngerti sejatine kita kuwi tuwa dhewe tinimbangane Garing lan Petruk nanging Semar ingkang gawe supaya Petruk bar lan Garing mau dadi kadang kita tuwa kita tinemu ragil. Berarti napa? Berarti kuwi apa? Ateges napa sing dikendhake wampi kula Becara Guru menika kepara nyata Bukulun? Iya nyata to Bagong. Aduh. Wah, wis kula kebacut ngamuk teng kahyangan Bukulun. Mula ora aneh lamun kita iso ngasorake para dewa nanging aja pisan-pisan kita ngraman ana ing kayiwangen. Jalan kita kuwi kesawapan daya kekuatan ing Ismaya mergo kita dumati saka ayang-ayangan ing Ismaya
mula kegah kekuatan kita kuwi sak traju sak bobot kelawan Sang Hyang Ismaya. Dirungokke, Mar. Macam-macam karo awak tinju. Gedhe ndase. Dikandani nek didoya kaya aku. Mekanten Bu Gunung. Iya, Semar. Dalem Manikmaya ya timbalana tindak mrene. Sartani kabeh para Pandhawa enggeh ngestaken dawuh Bu Gunung. Jeblengi neng sapa to jeblengi neng kene apa kula kok lunga saka omah kulun ya piye kula nyuwun gungan marang kulun kulun parangake Bagong kula nyuwun pejajaipun Petro kali gareng kulun kuwi ngopo e Gong kula ana wong salah kok wong nek aku jebleng kok kowe iki nek ngerti critane pukulan Sang Hyang Bathara menang kowe mesti karo aku gila aku kedadian saka ayang-ayange Bapak Semar, mula kekuatanku sak raju sak bobot karo Bapak Semar. Muni ana. Hah? Sedake. Kah utangmu. Wis. Hah? Wis. Bapakmu kapan? Kita wis marem. Sampun Bu Kulun, sampun marem sanget Bu Kulun. Yo, yen wis marem nyuwun pangapura kalawan Manikmaya. Bu Kulun Manikmaya, Bagong ana apa? Kula nyuwun pangapunten nggih, Bu Kulun. Ya ya Bagong ora dadi ngopo. Kita ngamuk ana ing kayiwangan ulun paring pangapura. Matur sembah, kula metrek jambu dipun nirmana kalih, Bu Kulun. Bakal kita gunake apa? Ajeng kula tandur teng omah. Supaya iso dadi srana daraning Bagong menika jambu dipun nirmana. Kalih jambu kluthuk, Bu Kulun. Ya ya Bagong sak karep kita. Wis kanthi kaya mengkono ulun kondur makayangan. Bagong aja gawe geger meneh kita wis marem. Sampun Bu Kulun, yen kita durung marem ulun medhun meneh. Kita ulun paringi pidana. Mboten Bu Kulun, sampun cekap semanten ki mawon Bu Kulun. Mboten aja macem-macem Bu Kulun. Lopun kapok temenanan Bu Kulun. Iya, ulun kondur makayangan bareng lawan Manikmaya. Ayo Bathara Guru, monggo Bu Kulun kula dherekaken. Dong apa ya? Wong edan kowe iki ngopo to Bagong? Lah kok dadi angkar timo kaya ngono kuwi ngopo? Kowe angkaran ya sing jeneng wong gugat. Thank you.
Thank you.
Sora sora pada kartu puro, sora ring mati.
Thank you.
Yeah.
Thank you.